أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. كيلو كور بابا جنانجي هو nah rupo kabeh ngene pom lho lho ringsek kabeh wis nah iki kena angin lesus iki lho kaya ngono lur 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 lho iki lho lho kaya ngene sampean lho jomblo kabeh lho wis ngene iki lho iki eh lho apa mati bang hah apa mati iki iya wis mari lho iki ta ben-ben iki lho ben spot warunge ambruk.